keco niki nek mayang akeh kewane mlebu beskap mlebu jarik. Nah ya, ketoke kewane wedok itu. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Sapa iki mau? Sore Yo. sore yalah bapak ketot mangga jaluk ngombe ramaku dewe. Iki sing mundhut Bu Warniti saking Taiwan. Wilujeng midhangetaken mugi-mugi dados sambi saya. Lanjut. Omben ana himano ikut tot ata omben ana santai alon-alon dirilekskan. Pakan ana himano ikut tot ata pakan sing nyetel YouTube karo gawe wedang rokokan ning omah.
Mau dipateni streamingnya. Nggih. Ya. Lanjut. Mas Bambang nang pos nggih. Mas Bimbing. Ya. Ndredeg ya iso lancar. Modele kaya arep ngono ngeden arep lairan ngono ki lho. Lah nggih. Jan, kan sakniki jek ndredeg Mas napa demek jenengan jantung kula. Aduh. Engko mau demek aku malah ana bagian sing ndredeg engko. Nggih niku wau pun ditransfer 1 juta langsung lho Mas. Wah, hebat. Nggih, terus sing 500. Mosok tenan to, Dik? Mosok terakhir membawakan kelas 3? Nggih, saestu. Oh. Teng YouTube tasih wonten. Hebat luar biasa. Mas. Mengke meleh. Ya. Diratani. Wah, hebat Uga mengucapkan selamat wingi festival Provinsi Jawa Timur sing ngendang Mas Bambang. Wah, menyabet 2 piala. Wah, penyaji terbaik dan cerita terbaik nih Mas. Sangkit. Oh, garap lakon nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Wah, selamat. Wah. Mas Bambang. Wah. Walang hebat. Wah, ngendang iso nabuh wis di luar kepala. Apa-apa iso. Sing lemah faktor asmara. Nek kuwi santai wae kok Le. Sing jarang ketemu, Dik Yola. Dik Yola. Dalam Mas. Aduh, aku nek nyeluk piye ya? Dik. Ya, sing. Ning Jakarta tuku beras. Terus waduh men kok. Yo ora kuwi tenanan. Yo, tenang. Apa arep ngaturke apa? Mangga. Napa wonten pamundutan? Pamundutan apa ki mau? Mosok bar kutut manggung kok musik langsung saruno. Mboten wonten, Dik. Wong mardika mawon. Mungkin nek dituruti sedaya ngantos bubar Padang monggo malah. Mangga langgam, pelok, slindro, barang mangga. Mardikaning penggalih mawon. Jenang gula. Oke. Nyeh.
Sih belok barang aja. Dibawani menapa melangsung? Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Siap. Oke, buka celuk. Mangga jeneng gula. Dados. Lanjut. Yo. Mbak Enggar. Nah, jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk.
Wilujeng Encing. Wilujeng Encing, Mas Akbar. Masih semangat toh? Tasik Nuansa bensin biru. libur oe. Loh, libur aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh, ngoten. Nggih, mesti biasanya setengah 4. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wis gasik berarti. Heeh. Tak golekne gandengan. Oh. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ya rene ya. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oh, iki lho. Oh, nggih nggih nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, tang deng tang tang deng tang sayang anak. Ah iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini ki yo gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinti lho. Iki nek gak enggar enek ngene iki. Cah sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Oh, sinten niku? Oh, sing mau lho sing nyembang mano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jenang gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona, zona nyaman wi. Aku mbah wis tuwek ngene iki boleh lalinan modele ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Tenang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak barang wis ndak ngamarai. Oh, ngono. Udah usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ninggalin jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lho. Ngono tak terke mulih lho ngene kan. Anu lho, teko omah. Madiun Ngawi. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jenengan niwasi Yola apa? Belok barang aja. Dibawani menapa melangsung? Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Siap. Oke, buka celuk. Mangga jeneng gula. Dados.
banjur malah lali marang Lanjut. Yo. Yo. Mbak Enggar. Nah, jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk. Wilujeng Enjing. Wilujeng Enjing.
Masih semangat toh? Tasik Nuansa benjing biru. libur oe. Loh, libur, aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh ngoten. Nggih, mesti biasanya setengah 4. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wis gasik berarti. Tak golekne gandengan. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ayo rene ya. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oke lho, oke lho. Oh, nggih nggih nggih. Ben ana kancane ngomong. Iya. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, entang endeng tang tuh, entang endeng tang tuh, entang endeng tang tuh. Sayang anak. Iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini ki yo gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinthi lho. Iki nek gak enggar enek ngene. Cah sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Oh, sinten niku? Oh, sing mau lho sing nyembang wano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jenang gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona zona nyaman wi. Aku mbak wis tuwek ngene iki boleh lalinan model ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Menang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak, barang iki wis ndak pengalaman. Oh, ngono. Udah usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ninggalin jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lho. Ngono tak terke mulih lho ngene. Anu lho, teko omah. Madiun Ngawi. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Ben cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jenengan iwasi Yola apa Huparsinam? Mbuh, udah ketara. Wong nyawang wit kok iso. Apa arep gandrung wit. Ya Allah, gemes aku boleh. Lho. Gemes karo wit. Ya ndak no Mas ya. Iya. Suwi ade ora petuk lho Mas Nanang ya. Iya. Lama tidak jumpa. Ora tahu petuk tapi panggah dekat di hati. Iya. Sik. Betul. Facebookmu apa Mas Nanang? Panggah. Apa jenenge ke? Nanang PC. Nanang merem. Oh, Nanang merem. Nanang merem. Mengopi karo aku Mbak Enggar mau. Niki datang pundi? Oh, ning warung ngono. Oh, ri kono. Bar ngombe kopi Mas Nanang mau ngomong ngene. Wah, bar ngombe kopi wah ning mripat iso mak piar diomong. Sing piar ki apane aku ya. Mak piar dadi ki lho. Rasane piye? Mak piari piye rasane? Ya nyang mripate mak piar dadi kaya regenge kaya bengi ki ulang tahune Nasdem. Mendoakan apa? Ngono. Untuk Nasdem ya. Semoga semakin maju. Ya wis pokoknya singkat padat semoga tetap maju jaya selama-lamanya. Amin. Yuk, Madiun Ngawi yuk. Madiun Ngawi. Dadeke. Sareng Mas Nanang. Asta Brata Media. Mbak Enggar. Oke. Ayo. Asik. Ayo melek-melek yuk. Yo, ora ya, Lilir. Joget-joget yuk.
11 tahun. nanging Nggih, Ora Mas Akbar. ora akeh ning kanggo tuku kopi. Nggih, siap. Nggih. Nggih mugi-mugi sak bibaripun wayangan khususipun Bapak Ketua Nasdem niku wau namine sinten Mas Akbar? Pak Heri. Pak Heri. Ayo. Wah niku wau kula tingali saking layar lebar niku wau kadose piyantune ganteng. Wah. Aku delok dompetku kok sedih aku. Lah teng napa? Isine catetan. Ora. Mriki Mas Nanang. Oke. Anu dituntun. Rene ya. Iya. Gedelane Padang lagi. Amin. Nggih. Nggo tuku kopi. Nggih, terima kasih. Heeh. Sing tekan aku warnane apa kuwi? Abang. Wah. Oh, ngerti berarti. Terima kasih Mas Akbar. Nggih, mendoakan apa untuk Partai Nasdem Mas Nanang? Semoga Nasdem tetap jaya selamanya. Amin. Dan khususnya Bapak Ketua dan anggotanya sehat walafiat. Donga kagem kula Mas Nanang. Nggih. Napa ndongakne napa? Oh, nek Mas Akbar otomatis dongane mugi-mugi panggah ganteng sehat walafiat. Amin. Ngoten. Monggo. Amin nggih. Nggih. Ya. Pun makasih Mas Lancar Nanang nggih. tanggapane, mugi-mugi. Amin. Makasih Mas Nanang. Sembah nuwun. Nggih. Nggih. Ayo Mas Gareng iki wis setengah telu, iki nyuwun pangapura iki rampungi ora iso isuk-isuk, merga krana sesuk isuk isih ana pakaryan, diagung pangaksamane ya, Ayo, nutuke lakon ya.
มีเดชมีแรง